Sumugrawo, Jembatan Pasarto, Pirat Budoyo, Program Band, ST, Muhammadiyah Gerakan, Egan Sampun dari Mangi Badyo, Wadah Egan Bicoro, Pirat Budoyo, Rasul Jatet Lan Brejo. Budoyo ikan sambut rawu dan semua gaget lenggah wonten papan pandinan ingkang kecok dimana terangkan aku ingin panungun kebatan sedoyo terus gandeng di Muhammad yang jarak oke kebatan Bapalan Ibu Juru ingkang sampun derek dan demi putra putri nipun Selatan Ibu Nugi Atur Panuwun Kebatan Kadang Karang Taruna Jambri Lan Ugi Sedaya Panitia ingkang sampun nyambut damel sesarengan Amri Habibjoro Kira Budoyo Wonten ing Rasul Patukan Jagat Lan Reca Saged Kalampah Kanthi Lancar Ingkang sampun dipun asta Saged Dipun parengaken Wonten ing papan Sisih kilen Panuwun Jembatan Sedoyo Bergoto RT Setugal Patuhan Jaten Ingkang Derek Mangayu Bagio Wonten ing Adicara Kira Budoyo Kasuwun Jembatan Sedoyo Warga Masyarakat Sak-sakunipun Budoyo Matompal tetap wonten sah ngajeni pun bali patimbuan gandeng ingkang sampun rawuh wonten sangat senipun bali patimbuan gandeng Kasuwun gunungan ingkang diponasto Saketo dipun paringaken dumateng papan Sak wetanipun gunungan RT Setunggal Padukuhan Jaten Kasuwun dipun biantu Anggenipun mapanaken gunungan punika sampun rawuh wonten ing sangat sinipun Balai Padukuhan Jaten di menika RT 3 Padukuhan Jaten kita aturakan sugeng rawuh lan matur nuwun dumateng sedaya bergoto RT 3 Padukuhan Jaten Ngajeng Balai Padukuhan Jaten kasumanggahaken anggenipun ngasta gunungan dipun parengaken wonten sakwetanipun gunungan RT Kali
akan agungi panuwun dumateng sedaya bergoto RT 3 Padukuan Jaten ingkang sampun derek pangayubagya ngrenggengaken wonten ing acara kirab budaya. Salajengipun ngaturaken sugih rawuh ugi dumateng bergoto Padukuan Jaten RT sekawan ingkang sampun rawuh wonten ing sangajengipun Bali Padukuan Jaten. Ugi dipunatur akan agung panuwun dumateng sedaya bergoto ingkang sampun derek pangayubagya lelampahanipun kirab budaya wonten ing kesempatan sonten punika. Kita aturaken sugeng rawuh ugi tasih nyawiji kalian poro bergodo RT sekawan Padukuan Jaten ketinggal poro lari meniko remen gelet panah bergodo menteri anggaran kirang bergodo sugeng rawuh dumateng poro bergodo RT Gangsal Padukuan Jaten ingkang sampun nyawiji wonten ing ngajeng Padukuan Bali Jaten. Kita aturaken agunging panuwun awit sedaya panyengkuyung kasuwun mapan wonten sak kilenipun Bale Padukuan Jaten. Mugi tasih nyawiji sedaya bergoto RT Gangsal Padukuan Jaten arupi reog dada merak lan poro warok sawan tali sedal badhe paring panglipur dumateng kita sedaya. Rawuh dumateng bergondo RT Stunggal RT Kali Padukuan Mrica ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan sedaya awit sampun kersa derek mangayubagya wonten ing adicara kirab budaya Rasul Jaten lan Mrica. Semoga anggenipun ngaspok gunungan dipun paringaken wonten papan panggenan ingkang sampun sumadhi. Paguyuban tek-tek deling wirama ingkang sampun derek mangayubagya lan ugi paring pasugatan paring panglipur dumateng sedaya warga masyarakat dusun Jaten lan Mrica. Sama-sama kita pirsani kudo manggono menawi badhe paring pasugatan panglipur kita sumanggahaken barongan salah seribun sugeng rawuh dumateng poro kadang bergoto RT Gangsal Padukuan Mrica ugi kang sampun rawuh wonten ing sangat seribun Bale Padukuan Jaten.
rawuh dumateng para kadang Bergodo RT 6 Padukuan Merica. Matur nuwun sanget lan nyuwun semoga gunungan ingkang sampun dipun asta sameneika dipun paringaken sangat sengipun bale Padukuan Jaten. Oke, ngatur isu gegrawu dumateng grup reok. Oke, nggak sampun derek mangayu bagio. Oke, sampun. Itu antara kan su gegrawu dumateng sedoyo wargo Jamri ingkang sampun derek mangayu bagio ki wonten ing acara kirab budaya Rasul Paduan Jaten lan Merica wonten ing dinten menika dinten Senin Legi surya kaping 11 Agustus 2019. Sadherekipun kita aturaken sugeng rawuh dumateng kadang grup Soto Pandowo ingkang ugi wekdal sapunika paring bebungah dumateng sedaya.